ada renggoh bumi. Hoi. Hoi. Ha! Hoi ha! Wah! Hoi! Ah! Ah! Hoi! Hoi ha! Ah! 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 Hoi! Ha ha! Hoi! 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 Ha ha! Hoi! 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 Da! Hoi! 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 Woi, datang. Wah, ha, dewa lah. Ayo entek no. Ui. Ui. Dah. Ha. Oh, dewa abang. Haha. Ayo. Kaino. Haha. Ah.
Wah. Edian kowe. Wong tua kok diprosa kaya ngene. Asem iku. Ah wis bar-bar kok isih muni suara sahur ae lah. Walah tekek. Piye? Bromo piye? Wah. Para Jurandara kasaran yuda. Wah. Iki ora-orane jungkeng kawibaning para dewa. Adi Guru. Kakang Narada Nenda katimbalan. Sajake mboten kenging dipun damel gampang. Nalindra ingkang wonten ing bumi kersanipun monggo pados jago kewala. Sinten ingkang dados jagoning para dewa? Kula pireng pawartos bilih dinten samangke wonten satunggaling pandhita ingkang nami Jaladara ingkang ditesake mertapa wonten ing Parianom. Mbok menawi menika ingkang badhe saged nulungi para dewa, mbantu para dewa. Kados mekaten Kakang Narada monggo tumpurun ing Marcapada wonten ing pertapan Parianom mbok menawi saged pinanggihipun Jaladara. Saya telu laras abyor lintang kumedhap titi sonya tengah ratri lungkrang gandaning puspita Sang Dwijawara brengengang lir swarane madu branta sarine sekar wautonan kasamono para Jurandara kasaran yuda mengsah wadyabala saking rengga bumi wadyabala saking Prabu Naga Prasanta ingkang ngarsa badhe jungkeng kawibahanipun pun Sang Hyang Pramesti Guring Suralaya. Bauta para dewa Suralaya sami yang upadi jago
senjata pitung saged mungkasi karya bingkas karya saking kayangan Suralaya nalika samono mandhaping para dening Suralaya ing Marsapada nganakno Goro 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 Goro
Hop. So. Betis manis yen ngucap sing hati-hati. Hati-hati ya ta bebrayan sejati. Wayahe gara-gara. Seneng-seneng ronde kedu. Wah. Tak uluk salam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah panjakku wis iso demuni uluk salam. Ya alhamdulillah pancen ya wis isek wulan Sawal iki ya isek kena kanggo ngapura kinapura. Kanca-kanca ruang-ruang sing urung ketau ketemu. Nah, iki ora-orane bar bodo kecil, bar bodo cilik. Ora-orane sing bar mergawe no Jakarta padha bali meneh. Ya, alhamdulillah ning ya kuwi. Ngralame niki arep bali no Jakarta wis karcis bis 300.000 tak kandhani. Ora, tiket iku rek pesawat, nek bis karcis. Alah. Oh ya, sing tiket iku kapal terbang ngono. Ya pokoke karcis iki lho pokoke anggere cis-cis ini ya wis. Ya jenenge wong ukara tembung iku neko-neko ning artine padha. Cara padha iku. Lho wong lanang karo wadon iku padha tak kandhani. Ya ana mok kaceke sithik ngono ta. Ya piye? Asem iku ngono nek mbok cetakno le cah. Ala ngono lah ya mbok glamut ya. Ala kuwi lho ora ana wong wedok aku tak roh rupam lah. Heeh, paling-paling kaya garangan ucul kae. Wah. Lah ya. Hei. Iya. Padha wong wadon karo wong lanang ya rugi, heeh. Percuma. Iya, alhamdulillah. Ngene iki lho lang rombongane gemblung ya ngene iki. Pokoke saja. Iya. Wo, ndek asem ngono. Lah iya, 3-2-0-3 lah. Dan ya. Iya, gini lah. Aku nek ijil tanpa ruang ini kaya-kaya ora kepenak. Reng, gareng. Apa? Kowe iki nanti kok nggono madu men ta? Alah. Aku nek pikir kali lho. Mek apa? Mancing. Alah gayam. Kowe jarene to, kok sik aku tak cawi. Oh, berarti ndublong ta kae. Ya wis ayo kecandol sinden dados.
nyantol sinden. Oh, ya sinden kok iso nyantoli. Lah piye? Ku senengane Pak Wanto kecantol sinden. Oh, sinden ngene lah ya. Senengane Desa Riden gondial gandiul. Biasa nyantoli ya. Ora mung wong biasa, wong tani nek wong apa ae, angger kros sinden sing ketek kemenyek mesti nyantoli. Apa nek sing brah-brah ngono kuwi. Andani ya. Ya. Ya dene Bagong ngendi mbuh, ora roh aku. Bang, apa? Mrene. Nek apa deh? Aku enak no kene kok anyep. Kancane dono kene nyambut gawe. Ya. Ayo Gang mrene Gang. Iya. Aku tak rono. Ra tau mulai dadi. No. Woyo jos. Oh. Woyo jos. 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 Iki lho angger kecantol sinden ora tau mulih. Kanggane ora tau mulih perkara kecantol sinden kok. Alhamdulillah wis wayahe gara-gara. Ya aku seneng-seneng wis, Kang Gareng wis, Bagong wis, saiki genten dibagi. Ayo nanjakno wektu Kang Mirunggan. Monggo seperti Mas. Karek terakhir Mas Jolang karo Jempret monggo seperti. Lela Suwangan cilean praja muga-muga Hoi gunes suwangan cilean praja. Iki mang arep gek gendeng apa iki mang? Ape tak leboni ben nyantoli ngono malah dilereni kok ya. Iki Mirunggan sing bergodo angka kalih niki Mas Gareng Petruk. Nggih, pripun? Niki teng atase nderek wungon ngaturaken gumanipun sugeng dalu kemawon. Nggih. Nah,
kita sing ibu-ibu catering iki wis padha leren. Mumpung masih lega. Pripun ajeng pesen gondal gandule Putri. Iya, pancen ya kabeh iku man kesenengan kok. Ah iya. Piye Mas? Yes, ayo ditanjakke iki karo panjenenganipun. Diaturi Sri Wuning, Mas. Oh, dibawani. Ya. Ora iku. Kakung. Saya pacar malah do ambrol lah. Ayo dibawani alon-alon ya. Ayo, dandang gula anak-anakan ya. Dandang gula anak-anakan. Iya anak-anakan ya. Aja lali. Aja iku. Ayo. Bener jenengan do sentet iki. Panjake sentet dalange gemblung wis cocok. Ayo dandang gula anak-anakan, Cok. Iya. Ayo. Anak asuh Apa jenenge? Rani kire. Elon-elon ae nak muni kire. Iya, iki anak-anak wong saiki ora roh iki anak-anakane jaman saiki bahasa daerah wis gak ono. Anak caca arane Sawia. Anak gajah anak apa iki, Mang? Anak cecek. Cecak ngono aja. Lah ya cecak. Iya, nek cecek iku biasane nang mata. Karo ning gone pawon ya dicecek makae. Iya. Ganti kok, Pak. Ala tenane leh. Kakek Pak, ganti Pak. Ya. Ya. Ora iso digulung. Anak cecek jangene sawi ya. Lah gendung. Nano. Oh, terae bener kene dan aku. Iya, aku iku iso terok. Terok. Pak iku tok isane iku. Ayo. Anak lotong jarene kowe. Iso neh. Nah. Anak lutung ya. Anak belo iku jengene jangan Rusak wilangan. Ora ngono. Lha kowe ndelok dalang gemblong akeh sedina kok ya Melok gemblung. melok sentet. Lah iya. Yen anak gajah bledok bebek merip yen mentok minti Kene iki lah ya Eling mentok kok eling ndek ngene ana men lho ya. kene ya ana mentok iki Ana iku lho sing tukang gawe kursi kok jenenge mentok. sing gawe kursi iki ya mentok Iya, udah ya. iso neh Pak iki mau lho bebek merien mentok minti belum Godang sambrol ngono kok. belo anak jaran oh padha lho padha godhong jati bolong tengah. Apa iku? Walah Sariden. Manane teko godhong jati gak gatelen pom piye kok. Tak leh dhewe. Di dhewe. Oh, mbok leh ya wis karepmu kono. Nek belo anak jaran lah iya belo ki anake jaran nonano.
belu anak jaran anak banyak blengo anake jempret apa kampret anake lawa iya lah yo jenenge anak-anakan yo iki ma macan gogor anak kodok arane precil iya piye anake dahara ayo cang dadi iso kaya iku kaya ayo Sri Uring Sri Uning mustika tuban laput tresno lan sabaya pati marang Raden Wiratmaya kang bos prasetya Anandur Branti Sri Uning datan grahita kang tinerka kadyange pribadi Wiratmaya putranira Rangga lawe Adipati Tuban Sri Uning putraning ati mangsa pati nalika ing muni kapupo ing Madyaloka perang tanding kelawan Menak Jingga iya hop oh hati-hati nggih Pak nggih duan mriko oh nggih duan ora iso Mas dolang tanggal 7 kan jari gak iso nek iso melu ah kok ngenteni sok apa ning duan isuk suwi sesuk nang pendem katresnane Wiratmaya tinampi dening lara Sri Uning sanadyan bekasanira bela pati alapu negara sutra kuning tanda mata kang diwenehake nalika perpisahan kowe janji
ora malekake wis mesetahun aku tansah mikirake kowe Ku sumelan Ekono kowe pikare yen eling kowe Aku nyandhe Selendang sutra kuning ayo Wong sing puji yen rina lan wengi lamutan sata impi-impi yen to aku lara sendang sutra kuning dadi tiwasane kene ape muser sih. Jepret tiwas siap ape ngene. Teng ora sida. Lah iya Oh nggih niki nggih Pak Jokowi ingkang tasih anjenengi ngantos sak menika monggo Pak Jokowi. Iki mau ana pamundutan. Nggih pamundutane napa? Menteri Penerangan. Harmoko. Moko. Ya wis sak barengane Mbah Gemblung iki padha gugoe. Padha ae. Kabinet